Iki lho yu tradisi sedekah bumi paling rame ning daerahku yu. Asline ki ya ora daerahku cuman cedhak daerahku ngono lho yu. Nah iki tepate ning daerah Desa Janjang, Kecamatan Jiken, Kabupaten Blora, Jawa Tengah yu. Nah omahku ki kan Tuban lah yu. Aku ki Tuban bagian pojokan kidul karo pojokan kulon sing perbatasan karo Blora, Jawa Tengah. Jadi karo Jawa Tengah ki ya cewedhak yu. Mek sekitar 3 kilo ki wis tok Kabupaten Jawa Tengah. Nah desa sing ape tak parani ki jenenge Desa Janjang yo iki perbatasane Blora bagian Pol Etan ambek Pol Kidul. Dadi kanggonku yo mara ngidul rada ado sithik. Karena aku penasaran jarene ning kene iki nek sedekah bumi ruamene megilan yo. Atik dalane iki yo apik mulus ngono lho yo lewat alas-alas perbukitan ngene iki dadi alas-alas ngene iki wadem aku seneng. Oke yuk kita laksanakan budal mara ning Janjang masih rada ado sithik yo. Setelah melewati jembatan ngene iki lho yo kota alas neh bar ngono ana desa iki masuk desa Mleboh Bojonegoro yo. Terus ngulon sithik lagi tok Blora. Dadi niki ana perbatasan telu Blora, Bojonegoro karo Tuban. Nah, singkat cerita iki aku wis tok lokasi Desa Janjang yo cuman iki urung tok pintu masuke panggone pesareane ku mang. Iki lagi tok parkiran terus lagi ape masuk ning sareane mang. Dan ning pinggir dalan ki lho jajan-jajan akeh ternyata kok yo ruame tenan yo sing teko iku mau. Nah jajan-jajan opo ae ana pokoke koyo nek acara hol-hol koyo ning wisata religi ngono yo pokoke golek apa ning kene gak bali ana bakul kelambi barang, bakul buah, bakul jajan pokoke lengkap yo. Nah iku ana gapura selamat datang iki tandane wis masuk ning lokasi pesarean Desa Janjang. Jadi acara sedekah bumi ngene iki ben taun ana yo. Cuma nek ning desa liya ku cukup sedina wis cukup. Lah nek ning Desa Janjang ngene iki yo sedekah bumine ku 3 dina 3 bengi. Nah iki lho pesareane iki masuk munggah bancik ngene iki ning dhuwur iki yo wong untel-untelan ning ngisor untel-untelan ning dhuwur untel-untelan. Iki aku posisi ning jerone sarean yo iki ana para simbah-simbah leluhure Desa Janjang lagi main gamelan Jawa karo lagi main wayang kulit yo. Iki mungkin ana ceritane tersendiri cuman aku kurang paham nek ngene iki. Pasti setiap wong teko rene iki pasti punya maksud dan tujuan sendiri-sendiri yo. Nah termasuk diriku iki teko tok kene karena penasaran dan jajane yo akeh. Asline pesareane iki wombo tenan yo wite yo akeh dadi wadem. Iki ana pintu masuke dhewe, pintu keluare dhewe. Cuma aku ra iso ngliput kabeh yo soalnya selain iki panggone untel-untelan akeh wong ra dudu-dudu. Selain iku aku yo anggo pecah cilik anakku tak jak yo dan aku sikilku yo puwegel ngentos kabeh rasane kentolku iki yo. Wis yo cukup sak menit tok liputanku bar ngene aku tuku jajan terus mulai. Sing penting aku wis tok kene wis gak penasaran neh. Lah sing wis tau rene iso dilanjut ceritane ning kolom komentar yo. Tradisi sedekah bumi Desa